Halo kawan-kawan, saya iki lagi di kebun porang, Porang Super. Iki di lokasi kebun porang saya di wilayah Purworejo. Iki kebun porang sing diarani Porang Super, harga 17.000 per kilo. Iki tanduran iki umur sekitar setengah tahun lah. Iki kaya ngene iki. Iki tunggale wis metu bendole, tunggale hurung. Iki lagi arak tukul bendole. Porang-porang iki nek sing apik iki wis metu bendole ngene iki. Iki porang-porang tok kene iki nggone. Iki ana wit malada arek disetek karo wit kemukus maupun wit mrica. Kaya ngene iki. Nek wit porange alhamdulillah apik iki, ora ana rusake blas iki. Wit porang kabeh iki. Pokoke nek subur-subur kaya ngono kuwi ben hasile ya lumayan. Iki wit porang ana sing godhonge amba kaya ngene iki. Termasuk bedani iki porang iki. Nek wite ya padha wae. Wit porang kuwi. Tapi kok bedane ana sing godhong amba, godhong cewet. Wit porang kaya ngene iki. Iki sak murah-murahe iki ya 15.000. Iki isine nek sing super modele kaya ngene iki. Sing bibit unggul. Bibit unggul kaya ngene iki, wit porang iki. Iki nek Purworejo akeh iki. Paling ora iki manene sekitar setahun neh baru wis gede-gede kuat 4 kilo 5 kilo. Nek ngasek 2 tahun iso kekuatane 10 kilo 9 kilo nek 2 tahun.